Almarasudi ing reh luhuring budaya karana luhuring budaya jajya jiwa Jawi amit pasang palimantabi Trebuna ing tolak sare sinabegna ngila duni dumawau ing tawang towak A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Amma ba'du. Para sepuh, bini sepuh, aji sepuh ingkang hanggung hamestuti dados pepoyaning kautamin satu budahat pinundi-pundi. Para alim, para kiai, para ulama ingkang linten kalawan dalu tansah sumandhing ing kitab suci wahyuning ilahi mugi dados kibrating panembah marang panguwasaning Gusti kang Maha Rabi. Baretaken Baraya Wirayata Baraya Wiratamtama Purana karya labet praja ingkang mahambet luhuring dharma. Para sarajana sujana sujaraning budi ingkang sampun wenang hanampi wahyuning kasutapan satuhu bagya mulya. Sangyaning para rawuh kakung swara budi ingkang sinubeng pakurmatan pantes lamun to sinudarasana. Para pangunjung pandherek kadang Desam Sutresna ingkang tebih wingking saking tlatah Garan Bersalam Kudus ingkang winantu ing Suko Basuki. Kadang werda uga tumaruna mugi tumaruna ingkang tansah cinaket ing manah. Mradapa keparingipun panjenenganipun Bapa Aris Pramono saha Ibu Hajah Yani Silviani kawula kapitanegan sinaraya dados ungeling pambiwara. Bambuka wiwaraning suku dwaraning kondo wenganing wicara kepareng ngaturaken urut runcening adicara ingkang sampun rinakit rinantam dening kula mangsa ingkang tertentu piwala kaenaraken wonten ing pahargyan prasaja ing hari kalenggahan siang punika. Anamung jungkuh kalian puncaraning praja ingkang linambaran sarta agening Pancasila sumangga langkung rumiyin dumateng para pinsepuh langkung-langkung dumateng para pangarsaning agami sumangga paring puja astawa pujastuti dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten rahmat berkah hidayah saha inayahipun sarta kanugrahan kacikna wonten ing paregyan enjang punika pun panjenengan saged kempal hamanunggal nyawiji gading anggenipun panjenenganipun Bapa Haji Aris Pramono saha Ibu Hajah Yani Silviani kepareng hangrakit sekara cepaka mulya hamiwaha siwi mahargya suta misuda tali dharma unduh mantu putra putripun kinasih inggih Bagus Rizky